Wilujeng pepanggihan wonten ing pawiyatan pelajaran basa Jawa kanggo murwakani pawiyatan punika. Sumangga sareng-sareng kita ngaturaken pangabekti ugi raos syukur kunjuk wonten ngarsaning Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring kanugrahan dumateng kula lan panjenengan sami anak-anak sedayanipun. Nah, tondo yekti atur pangabekti, monggo bareng-bareng ndedonga memuji marang Gusti ingkang Maha Kuwasa, nyuwun nugraha mugia kaparingan kalancaran anggen kita nindakaken pawiyatan wonten ing pertemuan menika. Sumangga ndedonga miturut agama lan keyakinanipun piyambak-piyambak dipun awiti. Ndedonga sampun cekap, sumangga anak-anak dipun siapaken buku mata pelajaran Widya Adi Basa Jawa kalih inggih menika kagem SMP kelas kalih utawi kelas 8. Nah, sadurunge mlebet utawa sadurunge mlebu ana ing materi pelajaran menika nderek pitepangan rumiyin. Kula kaparingan asma Eka Permana, menika kula pidalem wonten ing Dukuh Pagak RT 13 Kecamatan Sumber Lawang. Nah, anak-anak wonten ing tahun pelajaran 2020 utawi 2021 Pak Eka dipun pasrahi nggih menika ngajar mata pelajaran seni budaya. Nah, wonten ing tahun ajaran 2021 Pak Eka dipasrahi kan ngasta mata pelajaran basa Jawa. Nah, mulai sak menika mangke kalih Pak Eka menika sinaune bareng-bareng nggih menika mata pelajaran basa Jawa. Nah, monggo disiapke bukune, disimak bareng-bareng sinambi nonton video pembelajaran ingkang Pak Eka sampaikan menika. Menapa mangkaten amargi ana ing wektu saiki isih nggih menika netepi aturaning pemerintah nggih menika belajar melalui daring, menika belajar melalui jaringan internet. Amargi menapa? Amargi sak menika tasih kawontenanipun menika tasih kondisi pandemi virus corona nggih menika salah satunggiling usaha kagem memutus rantai penyebaran virus nggih menika ngirangi kerumunan, khususipun nggih kerumunan ana ing dunia pendidikan. Dadi pertemuan langsung durung diizinke. Nah, monggo dibuka bukune, disiapke buku sing wis disilih saka perpustakaan. Nah, materi-materi apa wae sing bakal kita pelajari sinau bebarengan ana ing kelas 8 semester 1. Nah, dibuka wonten ing halaman isine buku. Ana ing semester 1 mangko materi sing kudu disinaoni yaiku bab setunggal, engko wulangan setunggal nika cerita legenda. Cerita legenda mengke ana
rong perangan materi, yaiku teks cerita legenda, terus kaping pindhone yaiku nyeritakake cerita legenda. Terus ing wulangan kaping kalih utawa bab 2 menika serat wulang reh pupuh gambuh. Nah, wonten ing bab serat wulang reh pupuh gambuh wonten kalih perangan materi, yaiku nyinau teks piwulang serat wulang reh pupuh gambuh. Salajengipun nggih menika nanggapi teks piwulang serat wulang reh pupuh gambuh. Nah, mangke kalajengaken wonten soal-soal latihan ujian tengah semester. Nah, menika wonten nggih menika kalih bab ingkang kedah dipun sinaoni sesarengan, mangke saksampunipun kalih bab wonten penilaian tengah semester. Kalajengaken nggih menika wulangan wonten ing bab 3 nggih menika wulangan 3 teks wacana pawarta. Pawarta kuwi berita. Iku dibagi rong perangan materi, yaiku nomor 1 mangerteni isi teks pawarta. Kaping pindho nggih menika nulis lan maca teks pawarta. Materi wonten ing wulangan sekawan utawi bab sekawan nggih menika pariwara lan pesen. Nah, menika kaperang wonten 3 materi. Inggih menika mangerteni wacana isi pariwara. Salajengipun nomor kalih nggih menika ngaturke pesen. Angka 3 yaiku maca lan nulis tembang gambuh mawa aksara Jawa. Nah, ini nanti anggo nulis aksara Jawa. Nah, lanjut anggo materi banjure yaiku cerita legenda. Nah, monggo dipun bikak. Nah, iku dibikak materi ini untuk nggih menika wulangan setunggal cerita legenda. Lajeng nggih menika pambuka. Ana ing cerita legenda iku ana piwulang kang bisa dituladani, ananging ana uga bab-bab kang kudu disingkiri. Nah, ini melalui cerita legenda itu ada beberapa hal yang bisa kita teladani, tetapi juga ada yang bisa dihindari. Jadi ada 2 hal pesan yang dapat kita tangkap dari cerita legenda. Ora kabeh isine cerita iku bisa ditiru. Awake dhewe kudu bisa milih lan milah endi kang kudu ditiru lan endi kang kudu disingkiri. Kanthi cara mangkono ateges kowe wis bisa mangerteni isi sawijining cerita. Kajaba mangerteni isi sawijining cerita legenda, kowe kabeh diajab bisa ngetrapake rasa sosial, rasa kamanungsan, rasa tresna marang sepadha-padha, kaya piwulang kang ana ing sajroning cerita. Dadi sawise maca sawijining cerita iku ana guna paedahe kang bisa dijupuk, dimangerteni lan bisa diterapake ana ing sajroning panguripan iki. Nah, jadi melalui cerita legenda itu diharapkan kalian itu mampu untuk memetik nilai-nilai dari cerita legenda yang ada. Jadi nilai-nilai dari cerita legenda itu ada nilai rasa sosial, rasa kepedulian sosial, ada rasa kamanungsan. Rasa kamanungsan itu adalah rasa-rasa yang dimiliki oleh manusia untuk menumbuhkan rasa saling pengertian,
saling menghargai, rasa tepo seliro. Nah, inilah rasa kamanungsan dan juga rasa tresno marang sapodo-podo. Tresno sapodo-podo itu adalah cinta terhadap sesama makhluk. Nah, jadi cerita legenda ini memiliki banyak makna, memiliki banyak ajaran-ajaran yang luhur. Oleh karena itu, kalian diharapkan mampu untuk memetik nilai-nilai dari cerita legenda itu untuk dapat diterapkan di kehidupan sehari-hari. Tanah Jawa iki pranyata akeh cerita legendane, apa meneh ing Indonesia malah saya akeh meneh. Nanging ing kene mung bakal disinaoni bab cerita legenda kang ana ing tanah Jawa wae supaya kawruhmu bab kebudayaan Jawa saya akeh lan njalari rasa tresna marang kabudayaan Jawa saya jero. Ana maneka cerita legenda kayata Baru Klinthing, Ngupati Guru Sejati, Rara Jonggrang, Gunung Bromo lan sapanunggalane. Kanggo miwiti pertemuan bab cerita legenda, gatekno wewengkon ing sakiwa tengenmu. Kira-kira apa ana bab-bab kang ana gegayutane karo cerita legenda? Sabanjure wangsulana pitakon ngisor iki lan diskusikno karo kancamu. Nah, berkaitan dengan cerita legenda ini diharapkan kalian itu nanti akan menumbuhkan rasa cinta terhadap kebudayaan Jawa. Karena apa? Bahwa sebenarnya kita orang Jawa, leluhur kita, sesepuh-sesepuh kita ini memiliki kekayaan, memiliki cara bahwa legenda itu adalah sebagai media untuk memberikan nasihat, memberikan pitutur, memberikan arahan. Nah, jadi diharapkan kalian itu setelah membaca cerita legenda khususnya yang ada di Jawa, kalian itu akan lebih bangga, lebih cinta, dan lebih menimbulkan rasa ingin tahu lebih dalam tentang legenda itu. Karena apa? Sebenarnya legenda ini adalah sebuah media atau sebuah cara yang dipakai leluhur kita untuk memberikan petunjuk kepada kita semua tentang nilai-nilai luhur kemanusiaan. Nah, sebagai peta atau petunjuk arah kalian belajar, maka ada beberapa hal yang perlu kamu perhatikan terkait dengan pertanyaan yang harus menjadi bahan diskusi. Nah, yang pertama tadi, jadi pitakon sing nomor 1 yaitu daerah ing sakcedhakmu apa ana papan kang ana gegayutan karo legenda. Nah, misalkan ning daerah sekitarmu ana ora cerita misalkan panggonan sing dadi bahan cerita ing masyarakat. Nah, nek ora, terus salajeng kowe apa bisa nyebutake cerita kang kalebu legenda. Nah, menawa bubar maca cerita legenda, apa ana bab kang bisa katuladani. Nah, sakwise maca cerita legenda kuwi apa ana babakan sing iso dituladani. Dituladani kuwi dicontoh, ditiru. Nah, jadi teladan. Kira-kira pitutur apa wae kang bisa kok jupuk saka sawijining cerita legenda. Nah, apa kowe bisa niru pakerti becik kang ana ing sajroning cerita legenda. Nah, ini beberapa hal menjadi peta untuk kalian menguasai materi dalam cerita legenda ini. Nah, sekarang lanjut wonten ing materi selanjutnya inggih menika ancase pasinaon. Ancase pasinaon kuwi ngemu teges tujuan pembelajaran. Apa kang dadi tujuan pembelajaran wonten ing bab cerita legenda? Sawise ngerteni lan ngerampungake pasinaon ing bab iki,
diajab kowe bisa mangerteni isi bakune cerita lan nyeritakake isining cerita kanthi becik. Kajaba saka kuwi, kowe uga diajab bisa ngetrapake pakarti becik kang ana sajroning cerita lan bisa nduweni rasa sosial kaya kang kamot ing cerita legenda. Nah, tujuan dari pembelajaran ini adalah supaya setelah kalian itu mempelajari bab cerita legenda, itu kamu bisa mengetahui tentang isi, terus makna yang terkandung di dalam cerita, dan bisa kemudian setelah kamu tahu isi dan makna, kemudian kamu bisa menceritakan itu ke orang lain. Nah, setelah itu kamu diharapkan bisa juga untuk memetik nilai-nilai atau nasihat-nasihat yang baik tersebut untuk dipraktekkan dalam kehidupan sehari-hari. Nah, sekarang lanjut untuk ke materi berikutnya, yaitu peta konsep. Peta konsep ini juga sebagai petunjuk arah. Jadi peta konsep ini dadi istilahnya nggo nunjukke dalan utawa laku pola mikire. Ya. Jadi cerita legenda maka dibagi ana ing rong perangan materi. Salah ingkang angka sepindah nggih menika teks cerita legenda, kaping kalih nggih menika nyeritakake cerita legenda. Dadi engko sing nomor 1 iki cerita legenda kuwi dibagi ana 3 babagan, nggih menika mangerteni isi cerita legenda, terus saklajenge nggih menika diskusi bab isi cerita legenda, kaping 3 nggih nulis lan nyeritakake isi cerita legenda. Nah, ing perangan bab materi kaping kalih nggih menika maca teks legenda, nulis bakune cerita legenda lan critakake isi cerita legenda. Nah, ana ing sakngisore peta konsep ana tembung aos. Tembung aos kuwi tembung inti. Jadi intine iki ana buku legenda, Batu Raden, Prambanan, Roro Jonggrang. Nah, iki aose. Langsung dibuka ing materi saterusé. Nah, ini materi A, yaitu teks cerita legenda. Indikator itu tanda-tanda. Apa tanda-tanda yang akan isyarat bisa, juga tanda-tanda bisa. Jadi mendengarkan wacana dengaran cerita legenda, mengartikan kata-kata yang dianggap sulit, menjawab pertanyaan dalam ragam kromo, mendiskusikan isi legenda, mengungkapkan nilai-nilai luhur yang terdapat dalam legenda secara tertulis. Nah, ini adalah indikator. Setelah kalian belajar itu, apa aja yang harusnya dapat kamu capai, atau katakanlah pembelajaran ini berhasil ketika kalian itu mampu memenuhi 5 indikator tersebut. Nah, monggo disimak sesarengan buku pelajaranipun, ya menika sinambi mirsani kalih mirengaken suarane Pak Eka melalui video pembelajaran menika. Ana ing kegiatan iki kowe bakal ngenal lan ngerteni isi cerita legenda. Supaya kowe bisa mangerteni kanthi tenanan, kowe kudu nggarap tugas-tugas kang ana ing sajroning kegiatan iki.
ing antaranipun yaiku mangerteni isi cerita, diskusi karo kanca bab isining cerita legenda, banjur nulis lan critakake isining cerita legenda. Nah, melalui pembelajaran ini diharapkan kalian itu bisa mengenal dan ngerti isinya legenda. Supaya itu bisa tercapai, maka di dalam kegiatan ini nanti kalian harus mengerjakan tugas-tugas yang ada. Nah, di antaranya yaitu mengerti isi cerita legenda, diskusi sama teman nanti bagaimana tentang isi legenda tersebut, terus kemudian nulis dan cerita. Jadi nanti kalian bisa menulis dan menceritakan isi legenda. Nah, lanjut, monggo dipun simak mangerteni isi cerita legenda. Ing ngisor iki bakal disuguhake cerita legenda kang ana gegayutane karo dumadining sawijine panggonan kang ana ing Jawa Tengah. Supaya bisa mangerteni isine, rungokno kanthi patitis. Nah, di sini monggo sarang-sarang diwaos nggih, sarang-sarang diwaos sinambi midhangetaken suara nih Pak Eka melalui video pembelajaran. Asal usul jenenge Batu Raden. Batu Raden iku papan wisata kang ana ing daerah Purwokerto, Banyumas, Jawa Tengah. Mujudake papan wisata kang kawentar ing perenge Gunung Slamet. Papan rekreasi Batu Raden iki nduweni kaluwihan menawa dibandingake papan wisata liyane amarga duwé sumber banyu panas kang katelah pancuran 7 lan pancuran 3. Kajaba saka kuwi uga ana bumi pekemahan, sasana patirahan anak, hutan wisata, uga ana kolam renange. Miturut M. Sarjono, pensiunan Widono Jatilawang atau Banyumas kang nate tugas ing Batu Raden, asal usule jeneng Batu Raden iku ana 2 versi, yaiku versi Kutha Liman lan versi Syekh Maulana Maghribi. Versi Kutha Liman ngandharake menawa jaman Adipati ing Kadipaten Kutha Liman kagungan putra-putri cacah 4. Sing Adipati kang remen nitih turangga kagungan abdi gamel yaiku wong kang pakaryane ngupakara jaran. Nanging gamel kasebut malah seneng-seneng karo salah sijining putri sang Adipati kanthi sesi deman. Sang Adipati duka banget putrine lan si gamel ditundung lunga saka kadipaten. Putri lan gamel wau kelakon ningkah lan kagungan putra kakung ana ing sajroning pangumbaran. Anggone babaran ana ing tengah laku sacedhake kali. Mula kali mau banjur dijenengake Kali Putra. Putri lan gamel wau isih nerusake pangumbarane nganti tekan papan kang endah lan hawane seger. Wong sakloron banjur padha leren. Ya, papan kasebut kang banjur katelah nama Batu Raden. Asale saka tembung batur si gamel
lan Raden sang putri Adipati. Cerita iki mujudake versi Kutha Liman. Nah, ini coba mereka translate dulu ke bahasa Indonesia supaya nanti kalian itu bisa paham. Nah, tentang cerita Batu Raden itu berasal dari ada dua versi. Nah, versi yang pertama yaitu versi Kutha Liman. Nah, versi Kutha Liman ini menceritakan bahwa di zaman Adipati ing Kadipaten Kutha Liman itu memiliki 4 orang putri. Nah, memiliki di keraton Adipati Kutha Liman itu memiliki 4 orang putri yang sangat cantik. Nah, salah satunya itu justru dia ada seorang abdi atau pembantu kadipaten sebagai pemelihara kuda. Salah satunya itu jatuh cinta kepada putri Adipati tersebut. Nah, diam-diam Sesideman itu bercinta secara diam-diam. Itu sang putri dan pemelihara kuda itu menjalin hubungan asmara, hubungan cinta kasih, di hubungan katresnan antarane wong lanang karo wong wedok. Nah, mengetahui hal tersebut akhirnya Adipati atau niku marah. Dia mengusir putrinya dan juga kekasihnya, yaitu yang memelihara kuda itu, dia diusir dari keraton. Akhirnya dia keluar dari keraton, melanjutkan perjalanan terus mengembara. Nah, walaupun mereka itu diusir, tetapi dia tetap memegang teguh cintanya itu sampai ia itu terdampar di suatu tempat. Nah, kemudian dia melahirkan anak. Nah, disitulah dia beristirahat. Kemudian di tepi sungai, maka sungai itu disebut dengan Sungai Kaliputra. Nah, setelah melahirkan anak, dia masih melanjutkan perjalanan lagi sampai ke tempat yang sejuk, yang indah, yaitu yang kemudian namanya menjadi tempat itu, nama peristirahatannya menjadi Batu Raden. Jadi Batu Raden itu dari kata batur dan Raden. Jadi batur tadi adalah si penggembala abdi yang merawat kuda, dan Raden itu adalah Raden Ayu, putri dari Adipati tadi. Nah, inilah versi terjadinya Batu Raden dari Kutha Liman. Nah, sekarang monggo disimak malih versi yang kedua. Dene versi Syekh Maulana Maghribi diwiwiti saka pangumbaraning Syekh Maulana Maghribi saperlu nyebarake agama Islam ing tanah Jawa. Panjenengane dikancani abdine Kaji Datuk. Pangumbarane tekan tanah Pemalang nalika nyawang mangidul sumurup tejo sumunar sundul langit. Nah, ini dari versi Syekh Maulana Maghribi ini diawali dari pengembaraan Syekh Maghribi yang ingin menyebarkan agama Islam di tanah Jawa. Beliau Syekh Maghribi itu ditemani oleh abdinya yaitu Kaji Datuk. Pengembaraannya itu sampai di tanah Pemalang. Ketika sampai di Pemalang, beliau melihat ke arah selatan itu ada sinar yang begitu gemerlap, yaitu sumurup tejo sumunar sundul langit. Jadi itu ada sebuah sinar yang begitu indah itu sampai ke
langit sinarnya, jadi terlihat sangat indah. Syekh Maulana Maghribi banjur ngluru pernahe tejo mau. Nalika wis katemu, jebule ing kono ana brahmana kang lagi mertapa lendetan wit jambu. Brahmana mau nguman-uman lan nantang adu kasekten. Panantange dituruti, pungkasane Syekh Maulana Maghribi unggul. Brahmana iku banjur ngrasuk agama Islam dijenengi Syekh Jambu Karang. Sabanjure Syekh Maulana Maghribi dipundhut mantu dening Syekh Jambu Karang nganti peputra 5 lan mapan ing laladan Banjar Cahyono kanthi asma Eyang Atas Angin. Nah, jadi Syekh Maulana Maghribi mau banjur ngerti ana sinar kuwi, terus di mereka itu Syekh Maulana itu mencarinya. Dia mencari sinar tersebut. Setelah ketemu, ternyata sinar tersebut berasal dari seorang Brahmana. Brahmana itu orang suci yang beragama Hindu yang sedang melakukan pertapaan. Nah, Brahmana itu akhirnya sumbar. Dia menantang Syekh Maulana untuk katakanlah bertarung seperti itu, adu kasekten. Tetapi akhirnya Syekh Maulana yang memenangkan pertarungan itu, dan lama-kelamaan Brahmana itu kemudian karena kalah di pertarungan dia merasuk agama Islam. Nah, lama-kelamaan dengan Brahmana itu kemudian diberi nama menika Syekh Jambu Karang. Nah, akhirnya yaitu Syekh Maulana Maghribi dipek mantu karo Syekh Jambu Karang nganti duwe anak 5 iki mapan ing laladan Banjar Cahyono kanthi asma Eyang Atas Angin. Nah, nika miturut versine. Nah, monggo dilanjutke. Kacarita Eyang Atas Angin kataman loro buduk ing saranduning awak gatelen lan kudisen ora mari-mari. Eyang Atas Angin tampa wisik supaya golek tamba menyang Gunung Goram. Tindake kadherekaken kaji datuk tekan perenge gunung. Ana uwab kebul kang pranyata ana tuke kang banyune panas. Eyang Atas Angin kungkum ing tuk panas mau nganti pirang-pirang dina saengga bisa saras. Tuk mau banjur kasebut Pancuran 7 lan Pancuran 3. Dene Gunung Goram diganti Gunung Slamet amarga kang njalari Eyang Atas Angin isa saras tenan lan slamet merga khasiate banyu panas mau. Eyang Atas Angin banjur mudhun njujuk papane kaji datuk nunggu pranyata abdine mau isih setya nunggoni bendarane. Eyang Atas Angin rumangsa trenyuh pirsa kasetyane kaji datuk, mula banjur diparingi jeneng Rasuludi kang tegese rewang kang becik. Dene papan kono banjur diwenehi jeneng Batu Raden, asale saka tembung batu radian kanggo pepenget menawa ing kono nate ana batur atau adi kan becik. Nah, menika wau menika legenda Batu Raden. Nah, dibuka oleh ini legenda, kemudian dibuka di halaman 6. Ya menika sawise cerita legenda ing dhuwur iku kok rungokake kowe diajab
kowe dik aja bisa mangerteni isining cerita kanthi gamblang. Nanging saka cerita ing dhuwur iku ana sawetara tembung kang angel. Tegese awit saka iku coba tembung-tembung mau tulisen banjur goleka teges kak ana ing bau sastra utawa matur marang bapak utawa ibu. Nah, jadi tugas kalian ini adalah mencatat atau mencari kata-kata yang dianggap sulit, kamu tidak memahami maknanya. Nah, di nomor 1, jadi ana kawentar, ana turangga, ngupakara, babaran, sesideman. Nah, niki silakan nanti yang udah di kolom itu ditulis ini sebagai penugasan ya, nanti ditulis kemudian diartikan. Kalian juga bisa menambahkan kata-kata yang kalian anggap tidak tahu. Misalkan itu kan ada 5 kata, 4 yang harus dicari maknanya, maka kamu harus bisa mencari kata-kata yang dianggap sulit. Nanti kita bahas bersama. Bisa ditambahkan misalkan 6, 7, 8 sampai 9 atau 10. Jadi nanti bisa menambahkan kata-kata yang dianggap sulit. Terus kaping pindhone, tugas kaping pindho yaiku menawa tabel kang isi tembung-tembung angel iku wis kok garap kabeh, saiki coba tembung-tembung mau digawe ukara sing prasaja wae supaya kowe ngerti tegese tenanan. Jadi tembung lan ukara poin A menika di minangka tuladha yaitu kawentar. Kawentari kondang misuwur kaloka. Negara Indonesia iku mujudake negara kang wis kawentar ana ing saindenging jagat minangka negara kang sugih kabudayan. Nah, nanti setelah kalian bisa mencari makna atau artinya, terus kata-kata yang ada di nomor 1 tadi dibuat untuk sebagai kalimat. Nah, terus saklajenge ya kuwi menawa wis kok garap kabeh tugas ing dhuwur iku, saiki wangsulan pitakon ing ngisor iki kang ana gegayutan karo legenda ing dhuwur, saengga kowe dadi luwih gamblang anggone nyinau cerita kasebut. Nah, pertanyaannya yaitu mula bukane jenenge Baturaden ana 2 versi Aranana. Nah, jadi awal terjadinya Baturaden itu ada 2 versi. Maka apa saja versi itu? Apa sebabe kali kang diliwati Gamel lan Putri Adipati diwenehi jeneng Kali Putra. Nah, objek wisata Baturaden iku mapan ing ngendi? Nah, jawaben terus nalika tekan Pemalang, Syekh Maulana Maghribi pirsa apa? Nah, terus sing dipirsani Syekh Maulana Maghribi mau asale saka apa? Nah, nika. Nah, jadi kanggo tugas pembelajaran ana ing pertemuan iki monggo dipun garap yaiku mujudake ana kaping 1 goleki makna kata sing angel, kaping 2 garap gawe kalimat utawa gawe ukara kata-kata sing mbok anggap angel mau. Kaping 3 jawab pertanyaan sing ana kaitane karo cerita legenda Baturaden. Nah, iku tugas wonten ing pertemuan menika. Jadi digarap kurang luwih pangapura. Kula kinten cekap semanten pertemuan menika. Monggo kirang saha lepatipun nyuwun pangapunten. Selamat belajar.